Koyoke Aurel iki sing kudu dibageni THR teko warungku. Halo halo Rek, Assalamualaikum. Lah, lek Aurel iki anjane pembeli setia. Setiap hari ki teko. Sedino ya sampai ping 3 lho bolak-balik. Koyo ngene iki sing kudu dibageni THR. Setuju gak Rek? Gek maneh Aurel ki sering banget lo mlebu videoku. Nang platform sebelah videoku sing mestiane Aurel pasti FYP tenan iki Rek. Lah enake bocil-bocil koyo Aurel ngene iki di THR opo yo? Iya, bocil-bocil sing bendino jajan bar traweh iku pisan. Enake dikek THR opo yo? Nah, aku dhewe yo bingung. Ayo Rek share-share nang kolom komentarku ya. Soale kan sing paling laris saiki nang warungku iki ya jajanan koyo ngene iki. Camilane bocil-bocil, lek sembako se. Lek jarene Pak Suami, ojo lali bocil-bocilku dibageni THR. Masih ya duduk duwe. Mbah yo bageni es krim siji-siji lak wis seneng. Jarine sing ngono Rek. Oke lah, kabeh tak pikir dhisik enake dikeki opo bocil-bocil sing jajan nang warungku iki ya.